jalan tembus Lebak Tumpang. Astine ya resik, terus wit-witane jelas grumbul amarga proyek reboisasi awal tahun 2000-an, penanaman 1000 pohon oleh pemerintah Kota Kediri menggerak. Dalane yo ana pirang kilo ngono lho anu dawane. Dadi ngubungake kawasan wisata Gua Selo Mangkleng tuh masuk kawasan Kelurahan Pojok. Dadi dusune Setakumang dusun Jaraan lur. Dadi sanajana dalan iki dawa ning sik sak kelurahan iki lur, sego tumpang pecel buar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang nggone ngarepe gerbang masuk kawasan wisata Selo Mangkleng, Kota Kediri. Arah ngiri jalan tembus Lebak Tumpang lur. Aku ora ngira yen minggu isuk ngene iki situasine rame banget lur. Parkir motor iso ditonton dhewe. Dina iki dulur-dulur arepe takjak apa kuwi nonton situasi jalan tembus Lebak Tumpang yen minggu isuk lur. Iki jam 6:30 wae rong enak lur iki. Dalan iki asline apik. Astine ya resik, terus wit-witane jelas grumbul amarga proyek reboisasi awal tahun 2000-an, penanaman 1000 pohon oleh pemerintah Kota Kediri menggerakkan seluruh lapisan masyarakat. Rame banget lur. Alhamdulillah aku termasuk salah siji sing melu tandur-tandur lur. Saiki hasilnya iso ditonton dhewe. Wit-witane ora sekedar menghijaukan tapi uga menyegarkan lur. Penak mlaku-mlaku liwat kene kaya wis tak critakake mau, dalane iki alus, nggih sepedaan motor uga penak, cuma pemandangan tambahan warung-warung kang sejatine wis oke sing tutup lur. Kari mung pira ngono lho, gak ono 10. Lah, warung-warung sing wis tutup total terus mangkrak bertahun-tahun kan akhirnya rusak. Lah iku ternyata karo sing manggon sadurunge iki yo ora diresiki, mung dijarne ngono wae. Malah ono sing kaya omah horor mergo di apa wis ditukuli wit-witan suket-suketan ngono ki lho lur. Dalane yo ana pirang kilo ngono lho anu dawane. Dadi ngubungake kawasan wisata Gua Selo Mangkleng tuh masuk kawasan Kelurahan Pojok. Dadi dusune Setakumang dusun Jaraan lur. Dadi lokasine nang ngarepe gerbang Gua Selo Mangkleng, uga nang ngarepe kampus Universitas Kediri utawa UNIK lur. Dadi sanajana dalan iki dawa ning sik sak kelurahan lur, yaiku Kelurahan Pojok nanging beda dusun. Jadi mang Setako dusun Jaraan, mengko awake dhewe tembus dusun Lebak Tumpang. Koyok ngono kuwi lur, pemandangan warung-warung nang pinggir jalan tembus Lebak Tumpang. Lah sing rusak contone kiwa ratan ngarep lur. Iki ya.
Dane apa meneh warung sing rusak-rusak kuwi diresiki ngono lak ya malah tambah ketok asri pemandangane. Pancen anu lur, gak potensi ya iki kaya ki ngarep iki. Wis gak potensial lur sejatine. Amarga ya apa ya memang biyen sadurunge pandemi kuwi warung-warung kene cukup rame lur. Ya cuman mergo akeh kafe-kafe anyar kang luwih menjanjikan, kondisine luwih resik. Wong rego kopi, panganan ya meh padha ae kan ya mesti akeh pilihan, golek pilihan panggonan sing apik to lur. Wah enak tenan lur iki nggih mlaku-mlaku penak, nggih gowesan uga penak lur iki. Udarane seger amarga wit-witan grumbul kaya sing wis tak critakake mau kang didominasi karo wit sono lur. Ternyata wit pohon sing ditandur kuwi ora mung 1000 beribu-ribu lur. Apa meneh wit sono kuwi gampang berkembang biak ya saka yote tukul maneh dadi cepet ketel. Yo enek siji loro lur kafe utawa warung pinggiratan iki kang kondisine resik diopeni terus tandurane ditata ana tapi yo liyane akeh sing dijarne wae gitu. Dadi malah neng pemandangan ki ora nambahi apik tapi nambahi sepet. Ngono kuwi lur. Lah lek kene apa-apa kan ketok apik to lur iki asline. Ki dhewe wis arepe entek-entekan totokan neng dusun Lebak Tumpang lur. Dusun ki saiki rame banget lur. Dibanding pirang tahun kepungkur sewepi saiki wis bek. Dusun Lebak Tumpang, Kelurahan Pojok, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri lur. Jadi dusun iki kawasan paling pinggir saka Kelurahan Pojok, Kecamatan Mojoroto. Sisih kidul ngono wis masuk wilayah Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri lur. Iki kan aku rodok ngetan to lur, mau ngidul terus ketutupan kanopi wit-witan nang gone jalan tembus kang grumbul mau dadi apa kuwi srengenge ora ulap lagi yen netan tentang cahaya. Dadi rodok bingung ngarahne kamera ben gak apa istilahnya backlight lur. Iki isih dusun Lebak Tumpang lur, Kelurahan Pojok, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Kawasan wilayah Kota Kediri kang paling pinggir kulon kidul. Lagi dhewe masuk dusun Klothok lur. Oh iya karo mlaku-mlaku tak terangake maneh. Kelurahan Pojok iku ana sekitar 6 dusun lur. Mau ana dusun Jaraan, terus Lebak Tumpang, terus dusun Klothok kene iki. Terus omahku kuwi dusun Pojok kerajane, terus ana loro maneh dusun Boro karo dusun Banggi kang posisine ana wetane dusun Jaraan mau lur. Dadi yen saka kawasan Guwa Sela Mangkleng mau awake dhewe mlaku ngetan bakal ketemu
rong dusun. Dusun Boro lan dusun Banggi. Dadi totale ana 6 dusun lur. Kang masing-masing dusun kuwi ukurane amba banget. Ya contone Klothok Kimang mulai dhewe metu saka Lebak Tumpang masuk dusun Klothok lur. Kiri dalan iku ana pager putih kuwi nang jerone ana kawasan Bong Cina, pemakaman Cina kang isih terawat sampai saiki lur. Akeh keunikan yen dulur-dulur penasaran kaya apa isine iso dibuka neng channel iki ya. Bab Bong Cina iki ana sekitar 3 apa 4 video lur. Iso dibuka-buka dhewe. Lah kae lur anune apa gerbange masuk kawasan Bong Cina. Lah saka gerbang kawasan Bong Cina ki ade iso mlebu mengko menggak-menggok liwat dalan iku iso tembus dusun Banggi kaya sing tak omongake mau. Lah kiri jalan iki ana perumahan Wilis Indah 2 kang termasuk wilayah dusun pojok lur. Nanging kiri jalan yen gak kliru ki masuk Klothok. Lah iki awake dhewe bar kali kiri kanan iki dusun pojok lur. Dusun Klothok kok pojok. Dusun Klothok lur. Terus ki yen lurus dilungkas ade tembus jalan provinsi, jalan raya Kediri Nganjuk kang uga diarani Jalan Dr. Saharjo lur. Posisine awake dhewe iki mlaku ngetan lur. Dadi dalan Dr. Saharjo sing totokan ngarep kuwi mujur ngalor ngidul. Yen ngiri utawa ngalor kuwi engko arah Mrican, Majarata uga Kabupaten Nganjuk. Yen nganan kuwi tembus terminal Tamanan Kota Kediri. Iki Kelurahan Campurjo lur, kene iki wis metu saka Klothok masuk Kelurahan Campurjo. Ngarep kuwi dalan Dr. Saharjo. Lah ngopine ora nang kene lur, tapi nang semen lumayan sekitar 1 kilo saka kene lur. Sego pecel tumpang buar, kopine uga maknyus lur. Wis ana uga vloge nang channel iki iso dibuka-buka dhewe lur. Sawetara bakal tak akhiri videone. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, aja lali tekan tombol abange lan loncenge lur. Iki lur, sego tumpang pecel buar. Akeh lur, tahu tempe, kopi. Sawetara sakmene dhisik. Wassalam.